Batu ceklek. Enak iku anu nih. Dong, gandeng kene. Apa nih? Teko ya lho. Iya, Dik. Apa namanya ceklek? Demen berapa? Rasa kini bocok. Yang tengah. Kira-kira iki. Masuk kabeh. Masuk kabeh. Ya, rata ngono, ngerti Mas sing yo lek pilih kene ya. Ini yang tengah. Iya. Ngerti ku tengah lo mau. Kene ya. Ya karepmu. Ngerti ku tengah lah. Muni apa ya? Ya anu ramune ben muni sak muni. Tidak semrawut iki piye Mas Arif iki? Anjir. Ini Mas. Itu kabelnya kok dikemprukkan di lemah itu. Iya, oke ini lho jauran kabel. Ben lurus ya. Dek, wis pasangan. Kabelmu kan lho. Endi ke? Ya bocah dek. Ya anjir. Gua wong iki. Anu kan, cul. Anu, yang jengol wis. Bel. Bel kuwi kering. Kata-katane piye Kang? Kata-katane sapa sing kuat? Ditinggal kamu. Apa sing kini ora kan Mas. Tak simpan. Ingko acarane kerawitan lho guys. Pokoke gayeng siap tur regeng. Barit jenglir sak geblake. Bener ora iki. Ae kok ditata kabeh ya. Daunekne panggah sos. Delang. Aku duwe jalan penting kaya ngerti jenenge. Ya di Semoting. Iki cek apa iki Mas? Cek kok semene mbane iki fungsine apa iki? Kanggo insert kompres iki sekira dadoke. Iki jalure nyandi. Iki TV. Ya iki dicelap kayak icik. Gedut. Iya, godhong iki lho. Iki godhong. Gunakan. Iki jan nyamase iki. Jan madang ta. Wis bodho penan aku tak. Nggih, Pak. Nggih. Nggih, Pak. Iki ngarepe ngene iki. Ngene iki yo kanggo kabeh. Diinceng carane proses roasting. Carane ngejek nih, ngecop nih. Nun, kok menawa lek gemes do kendal tak pene kok. Iya. Carane ngecop nih kuwi. Oke. Niku ora samar kewalik. Ora iki. Oke, AUX 1 AUX 2. Seperti itu. Ora kena iki piye iki? Duh, wah mancep wis. Turun cetik. Ora iki. Kok tutur aja iki. Bukit ngono iki. Iki efek iki. Oke nih, iki ora teko iki piye iki? Kira kanggo iki. Alatmu ya? Ya. Oke, baik. Yes. Beres.
Ayo kita dibuka. Roti nggak enak-enak. Apa? Liwan iki. Anu kari satu. Kabelane semrawut iki. Bahasa bete di garis. Mari lek kertas ya ora muni no. Kan sang yo. Sing iki? Iya. Apa ya? Ini untuk outputnya. Iki output monitor ini. Iki kanggo kontrole. Oke, baik. Sing liyane ngenteni sih. Oke. Jeli gonge Mas. Tutuan Mas. Kayak kompor sing bolong ke tengah apa pinggir ya, Kang? Tengah. Posisi anu komposisi ta? Iya. Masuk. Anu ji. Masuk ini cek sound sip. Oh, yang ngepong bingung. Oke, baik. Aneh keprek sedikit. Kira-kira kecek bau itu ya, Bu.